Para pamirsa, mindai pun regi pakan ulam pabrian dados pepalangi pun kadang tani pembudidaya ulam. Dipun betahakan setunggaling teknologi kangge ngirit pakan kolowau. Salah setunggalipun inggih menikah, gina akan sistem oksigen tebar pada toyo cetek. Daru Kisworo, salah setunggaling kadang tani ulam lele saking dusun watu panjang rejo pundung bantul meratela Aken. Bileh sang meniko piyambai pun membe nyobi budidaya lele sistem oksigen tebar padat toyo cedek. Benten kalian sistem kocor kandi sistem oksigen tebar padat toyo cedek meiko, Toyo kolam boten dipun pucal. Ananging dipun puter ngaggih sistem sirkulator ingkang damel saking toples bahan plastik. Tujuani pun inggih menika supados toyo kasebat tambahan oksigen ingkang sampun lebur ing toyo lan melebet malih ing kolam. Ganti sirkulasi meniko endapan pakan sage tumut muterm malih. Daruki nambahaken kejawi sistem sirkulasi oksigen ingkolaamipun ugi dipun terpaken sistem formula pakan inggang dipun damel saking cairan formula biotiktetes tetes bulann toyo dipun campuraken pelet. Sak sampunipun dipun campur lajeng dipun fermentasi rumien saat tanunipun sekawan likur jam. saat hari ini pun sioko kangge pakan ulam. Setunggal liter cairan formula mekaten sakit kangge campuran gangsal kilo pelet. Miturut panaliten, setunggal butir pelet hasil fermentasi meniko, kandetan ini pun sami kalian pelet biasa ukuran setunggal sendo. Ya, panggil, ngirit pakan, ngirit, ngirit pakan, lajeng bisa nyebar e, bibit engkang kakah setunggal kolam itu. Jadi kolam 23 tiga mereka menawar normal, sistem kotor mereka namun kaget dari hewu. Nek ngajem sistem eh, Pak Bapak mereka, kaget tujuh sampai itu sampai sebesar hewu bibit. Lepas langsung dari bibit sampai panen mungkin bukan usah gantos tuyo, bukan usah perlu sortir. Mungkin harapan ini pun pakan ini pun sakit ngirit. Mereka sakit harapan ini pun sakit menguntungkan bagi petani ini. Amar kingin akan pakan saking formula campuran lan fermentasi meniko, kandetan ini pun langkung inggil. Pramilo kabetahan pakan langkung ngirit enggo sakit persen. Kajawi ngirit pakan, lumantar sistem sirkulasi oksigen meniko, gunggung lele ingkang tipun tebar langkung kadah. Sainggo pangacapi pun kan di sistem meniko, asil panen ulam lele sakit langkung kadah. Usanoni saged sakit ningkatakan karah